Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin alladhi nawwara qulubal mu'minin wa khatama qulubal kafirin. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh, alladhi anarul wujuda binuri dinihi wa syari'atihi ila yaumiddin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in ikraman wa ta'ziman sa'adatal kurama wal hudala para ulama hadratal kiram dumateng para masyayikh para sesepuh binisepuh ingkang samirawuh ingkang dahat kinabeten dumateng para bapak ibu hadirin warga jamiah pengawasan wonten ing malam Khamis ingkang tansah kalu hormati utaminipun sohibul bait panjenenganipun Bapak Haji Nawawi Dalastani kulawargo ingkang sampun paring penghormatan dumateng kula panjenengan sedaya wit mandhap saking kendaraan ngantos kapinaraken wonten ing menika papan binaraan kanthi ing setunggaling pamuji mugi-mugi sedaya jerih payahipun pengorbananipun kawit kala wau siang ngantos saat menika sedayanipun tansah dipun tampi lan dipun cathetin Allah kadadosaken tambahipun amal kesaenan kagem sedaya keluarga Bapak Haji Nawawi ingkang wisananipun mangke tansah dipun balas dening Allah kanthi balasan rupi rezeki rezeki ingkang langkung manfaat langkung maslahah barokah fi dunya wal akhirah. Amin. Para bapak ibu hadirin, kesempatan menika dalam ngaturaken dawuhipun Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuhipun Inna Allah teman seduni Allah iku khalaqun dada agi sopo Allah ala nari ingatasi indugure neroko dada agi jasron ing kentang wahwa utawi jasron iku asyiratu wat alamat ni jahannama ing dalem sak tengah-tengahe neroko jahannam mudahidatin kang bisa mulocotake muslikotin kang bisa melesetake ngalehi iku tetep ngatasi kenteng sabuk ngukona tiro utawi pitu-pitu pos ulu kontirotin utawi saben-saben pos minha saking arai pitu iku masih rotu salah sati ala visanatin pelakon telung ewu tahun alfun utawi kang sewu minha saking arai telung ewu tahun iku syu'udun munggah wa alfun utawi kang sewu minha saking arai telung ewu tahun iku istiwa unroto wa alfun utawi kang sewu minha saking arai telung ewu iku hubudun mudun adako kang luweh lembut minasyakroti tinimbang saking rambut wa ahaddu lan luweh tandep minasyaifi tinimbang saking pedang wa adlamu lan luweh peteng minal laili tinimbang saking wengi. Niki dawuhipun Kanjeng Nabi. Ngeten bu cara bahasane tiyang sumber pindo. Kanjeng Nabi dawuh ngeten dawuhe. Temen sedune Allah iku ndadekake sak ndure neraka jahanam rupa wet. Tapi aja gampang-gampang nyebut siratal mustaqim niku jane kurang pas. Lak siratal mustaqim niki ahli tafsir menafsiri aidinil Islam. Jadi nek kono kuwi ora siratal mustaqim tapi disebut sirat. Lah wong niku biasane krungu-krungu mekan. Gak roh sing sak benere mek krungu-krungu, oh sok enek siratal mustaqim gak ngono. Siratal mustaqim ya nek donya niki aidinil Islam sampeyan delok tafsirane. Ning terkadang terjemah-terjemah niku ya semek krungu-krungu akhire siratal mustaqim. Lah nek kono niku dibahasane Kanjeng Nabi ya kuwi as-sirat. Nggih, as-sirat niku wat.
alamat ni jahanam ing dalem sak dure neraka jahanam, tengah-tengahin neraka jahanam. Dadi kenteng. Terus kenteng niki nuwun sewu luweh melu napa niku bisa melocotake, bisa melesetake, terus nek kono kuwi enek 7 pos. Lah sak pos saka arahe 7 niki pelakon 7 telung ewu tau. Dadi ngaten Bu, kenteng niki binjing mulakno jenengan lak iso aja liwat kene. Aja liwat niki. Dadi wong iki nek pamane bahasane nggih, niki pinggiran, pinggiran arep menuju kene swarga. Niki meliwati 7 pos. Blingtung pos. Nek kenteng niku pitu kaya Madura nih, tapi ora sak muno. Wis, pelakon pira kuwi? Sak pos niki mawon pelakon lak dilakoni biasa 3000 tahun. Sak pos kabeh 7 pos dawuhe Kanjeng Nabi. Dadi lak temo mlakune biasa kaya wong Buddha ngunduh Lombok. Sak pos niki 3000 tahun. Lah wonten mriki dipun dawuhaken alfun minha istiwa alfun minha suudun munggah. Dadi ngeten. Ngeten iki lho ngeten munggah. Sret munggah 1000 tahun cara dilakoni biasa. Terus istiwa padha ngeten iki padha 1000 tahun. Mudun 1000 niki sak pos kabeh 7 dadi lak dilakoni biasa-biasa 3000 kali 7 berarti 21 tahun. Yes, ngono kuwi dawuhe Kanjeng Nabi. Makna lak iso aja ngene esuk. Aja metu kene tak duduhi. Engko keri-keri. Dadi ora usah numpak kaya bis men mampir set stasiun mempair apa stamplat terminal tapi langsung yes pesawat kaya wong kaji ini set Mekah mekur 10 jam ya cara Mekah ki numpak elep numpak pirang jam apa mana numpak ledok pun lah pertama sak pos niki sing dipun tangkleti napa al ula yuhasabu alal iman wa in salima minal kufri war riya fiha ning wa illa ya turadu finnar. Pertama niki sak pos kudu munggah sret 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 teko niki terminal niki ditekoki piye imanmu. Wah kok liyane Islam balik neraka niki yo Islam tapi senengane riak. Riak niku pamer. Ketoke ibadah krana Allah tapi gak krana Gusti. Hati-hati. Maca Quran supaya dirui wong lek suarane api, makrote api, lambene luwes. Riak ben dilem wong. Blek gak ditampa. Es lak siji selamat saka arah iman dan riak. Nyapa kok riak dikaitne karo iman? Sebab wong riak ngibadah gak krana Gusti Allah kuwi ketoke ngibadah krana Allah ning ternyata krana menung berarti nyembah menungso ngoten lho cara bahasane. Mulakno disejajarkan urusan musyrik. Oh berarti gak iman mungki musyrik. Nyembah sak liyane Gusti. Nyembah apa? Nyembah tanggane. Kok nyembah tanggane? Iya mergo lek disawang tanggane niku seneng dilem tanggane seneng lah. Ngoten niku berarti nyembah tangga tapi gak krasa. Siji. Pun hati-hati niki siji urusan iman ping pindho nggih iman dan sampai apa ku jenenge riak niki harus dibasmi lah pengen samet. Pengkale wayus alu ani salat. Pengkale dipun tangkati masalah salat. Salat enggak? Wah, tek tek siji selamat piye? Iman. Gak riya? Enggak. Munggah neh naik tangga. Set set set. Tengoki salat enggak? Salat. Selamat gak salat lempar. Padahal ngisore wau nero jahanam hati-hati. Yang kedua,
ditanyakan tentang sholat. Mulakno sholat bu, diubahi sing tenanan. Sholat ini ki. Nah, terkadang yang ini ku mau nomor loro jatuh tangga yang kedua. Wa bisa lisatilan ing dalam kang kaping telu anizakati saking arah zakat wa birobiatilan ing dalam arah kang kaping papat minasomi soko arahe poso. Wis nomor telu tekoi zakat gak? Gak zakat lempar jatuh. Lak zakat selamat naik lagi yang keempat. Mlakno hati-hati zakat. Lak sing wis sugih mengembangkan harta ada satu nisab, katakanlah ada 85 juta yang dikembangkan. Pamane enak uang bakul getok atau bakul cenil lancar, enak 85 juta berarti setiap tahun harus dizakati. Niki zakat. Panenan gabah, gabahe piye? Gabahe enek 1 ton 3 kintal wajib zakat. Beras, berase piro 8 kintal 15 kilo berarti 1 nisab wajib zakat. Guys, hati-hati. Wong sugih ini jane ya penak mek gur sementara nek dunya, nek akhirat tilak mboten saged nata moncrot, Bu. Tapi miskin ya ora ape. Penak, sing penak biye yola iso diparingi cukup, tapi oleh hidayah Gusti Allah. Tapi lah gak oleh hidayah, penak muka enek 100 tahun bar kuwi sengsara. Hati-hati. Dunia bukan tujuan pokok, tapi hanya lewat perjalanan untuk menuju alam barzah. Pes, zakat merpapat diarani poso. Hei poso gak ini? Poso selamat, gak poso anjlok. Ngisore wau nopo jahan hati-hati poso lak gak kuat-kuat tenan poso kudu mbayar fidyah kifarat piro pitung on setiap harinya dikeluarkan wis so tuwa gak kuat wis bayare sakmut yo kuwi pitung on dikekne orang yang hidupnya kurang beruntung kekne orang-orang yang hidupnya kurang beruntung pitung kon diganti. Hati-hati walah lak 10 sesasi berarti mek gur pitung on ping 30 mek gur selikur kilo. Bagi wong sugih endreng. Cara milihne milih gak sah poso. Tapi gak oleh ngoten niku. Wis aku gak poso tak goleke selikur kilo ya oleh. Lek kuat kapure po poso itu kan jalan pintas mergo ora kuat. Contone wong sing lara omah. Terkadang iki poso pangkang gak kuat lho. Mas lagi ya kon mangan tapi kabure ngeluarkan satu harina 7 on. Lak gak sengsara nang akhirat. Pun urusan poso. Wa fil khamasilan ing dalem kang kaping 5 anil haji saking arah haji wal umrah tilan umrah wa bisa tisatilan ing dalem arah kang kaping 6 anil wudu saking wudu wal wuslilan adus minat janabati soko arai jinabat. Un. Nomor 5 haji gak ini? Wis kewajiban haji. Haji selamat. Kak haji ceblok. Oh ya ngerti nih yo. Haji selamat. Kak haji ceblok. Lah gajule haji. Kulo anu miskin. Jumatan gak? Jumatan gak? Jumatan selamat. Kak jumatan ceblok. Gak oleh tinggal Jumat diganti luhur itu panggah tetap maksiat. Bahkan jenengan lungo, aku lungo, lak lungo aku kenggo gak jumatan lungo ni ni gelo. Wau dalu gelo ngaji malam Rebu, ni kumpul maksiat. Aku lungo, lak lungo engko gak iso jumatan, berarti lungo ku iki wis maksiat. Mulak no jumat ni ku hati-hati, lak lungo kira-kira jumatan iso gak? Jumatan. Lak lungo ni niki setelah fajar. Bar subuh dene lungone sak durunge subuh jam 3 jam 4 gung subuh lunga lah niki mboten kewajiban salat Jumat lamuna lungone adoh tapi lak bar subuh lah mbok lungomu adoh tetep kewajiban
Jumatan. Dadi aja ngentengne Jumatan bapak-bapak ini. Aku gak Jumatan aku repot. Oh. Gusti Allah priyo roh to aku repot. Eh malah ngendemen. Nggih, napa? Upami tenggene anake teng Tulungagung. Nggih, nggih, nggih. Mboten saged Jumat mriki Jumatan menika. Mboten napa-napa, pokoke Jumatan. Eh. Nggih, upami kula niku tak perkirakan iso Jumatan. Arepe nyang Jakarta. Mulane aku nggawa mobil dhewe, senajan toh mobil rentalan. Mergo aku kok iso ceke mumpar mampir, beda karo numpak sepur. Wis oleh. Ternyata teko tengah dalan macet gak iso, gak duso. Mergo lak ndone kuat engko jane iso mumpar mampir mergo nggawa mobil piyambak nyater piyambak. Ning ternyata macet waktu adzan. Mulai haram undi adzan yang kedua. Khotib sedang di mimbar, niku hati-hati. Pekerjaan apapun yang dilakukan orang yang wajib sholat Jumat itu hukumnya adalah haram. Mulane bahasane wadarul baik dalikum khairul lakum sak terusipun. Wis napa wau? Poso, haji pun 5, haji umroh pun 6 po. Lah nomor 6 napa? Sing ditakokne pos yang ke-6. Anil wudu wal ghusli an minal jinabah. Piye iki wudune? Mulak wudu. Lah klambine niki seret. Niku anggo dicepot. Wudu seret nek kudu dilinting to. Akhire kene wedi lak kemblek. Iki gak kuat wasuh. Ati-ati niki lak ngaten wudu. Wasuh sikut. Wudu. Sak sikute bersama-sama sikut polok berserta kalau terkadang sisat aku gemek burung ini, lah kini gak masuk. Lah aku dunia gak sah solat, gak. Hati-hati. Mulak nak besok ditakok ni. Wudu ni gak bener, wudu ni gak bener. Ni aku mau dosa pun rontok. Mulak nak hati-hati, wudu sih ngapi. Aku rasa kesusu. Ya lepas kumat lagi wudu lah, aku sih mari kesusu. Mulak ketinggalan. Wajah yang mau tunggon tukule rambut sampai mentile kuping niki mriki janggute ketut terkadang mikur kene to kene ora niki termasuk wajah nggon tukule rambut sampai kene malange mentile kuping misore hati-hati niki mboten satu susu ampre gak kesusu gampang kurang setengah jam gak siap-siap. Lha wis komat terus iya terkadang malah kesusu-susu. Hati-hati. Allah niku masyaallah mboten ngengel-ngengel. Udune lho suwine pira? Dibandingne nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mangane awake dhewe pun sewu kena dikene iki. Regane pira? Cara wong setruk-setruk iki ditari. Setrumu tak gawe mari, tapi wudu mendino ben 100 gelem purun. Lha tenan. Mergo napa roh regane tangan diangkat pe. Enak mergo wis ngrasakne wong setrum tangane salamane bingung. Cara enek ditari, wis tanganmu tak gawe waras tapi sedino sedino dino adus ben 400, wudu ben 100 gelem mesti gelem jawabe. Eneke romanu mari rung digawe loro niku lho, perasaane. Hati-hati ini regane tangan kena tinggi obah ini buatan karu-karuan belum tentu lah uang setruk dibiayai 1 miliar iso pulih nih belum tentu, tidak ada jaminan nyatanya kayak sugih-sugih di rumah sakit ya duitnya umbruan tapi gak mari ma hati-hati ini dibanding nikmati Allah katuan pun nomor pitu napa ingkang dipun tangkletaken setelah wow nomor 6 wudu adus adus sinabat tuh ngalir tenan. Weh grojak grujuk sing akeh setetesan ngapura dosa ni mulane adus sinabati 3 jam nggih setiap tetesan iki lho dadi penyepura saka ngarsane Gusti Allah rasah kesusu sing tuwananan.
Lah jane lak pritungne golek ganjaran ya penak umbang ambung bojone niku ya wis ganjaran. Engko adus ganjaran sepuro dosane kaya ngono. Tapi bojone dhewe aja bojone tanggane. Pun nomor 7 napa wa fisa biatilan ing dalem kang kaping 7 anil birri walidaini wasilatur rahim wal madzalim wa in hajamin hayo fabiha ning wa ilaya turadu finnar dawuhe Kanjeng Nabi. Nomor 7 ditakokne apa nomor 7 ditakokne urusan wong tua api gak karo wong tua kon dhuwur slamet siji loro telu telu wis pos bae pos terakhir lah kok karo wong tuane gaene gelakne ceblokne gak iso berhasil cara cara jembatan Madura wis karek til Madura lah kok ceblok gara-gara wani karo wong tu hati-hati nih iki gak dinyang gak kena dinyang kabeh bu niki mau pitung pos niki gak kena dinyang. Hati-hati wong tua wasilaturrahim nepung sana aja sampai satru karo dulur dulur wedok dulur lanang wis apa ae aja sampai wis karek dil teko Madura lah kok terakhir klik gara-gara karo sedulure mboten aru-aruan jatuh padahal niku wau napa wate sirat wau tendure neraka jahan hati-hati awak ini rasa ego, wani ngalah. Lah kula mboten salah, justru awakmu gak salah gelem Allah. Lah niki mengke nuwun sewu gak lewat niku liwate marih. Yes. Apa wau pesah? Sawat langsung swarga. Lah iki sapa iki? Kok gak lewat ki mung? Lah kula gadah kelebihan piyambak malaikat. Nyapa kelebihanmu? Kula niki mboten salah tapi kula ngalah. Malah kula njuk ngapura. Kula dinakali sedulur kula pun mboten urusan. Panggah kula piki, tujuan kula sing penting selamat. Oh, dadi awakmu gak liwat pos-pos itu mboten kesuwen. Niki lho, ayo njajale. Wani gak? Wani gak? Wani gak? Wani gak? Wani gak? Wani gak? Ya Allah, megur bondone penak. Eh, yo ya, yo pernah adik, adik ya wis luputku ae sepurane mbok menawa aku dadi wong tuwa ya enek salahe jenenge manungsa kabeh ampura. Lha apa to yo ge mung Allah kresek ae lo, tahu takwa. Eh, yo mben sepasar gawani ne. Lha apa to kacang godhok. Wis ngono kuwi lho ora usah mondok suwi-suwi, ora usah ngibadah angel-angel, sok nek uwat niki gak ngliwati langsung ses swarga. Tapi nuwun sewu. Jane gak angel. Tapi nyapa gak wani nglakoni, kalah karo setan. Setan niki numpak ten hawa nafsune menungso. Mbesiki nyang kupingmu, aja, aja manut cangkeme triyel. Nyapa? Uwing kok tara isalah. Kuing kok malah nu nyanyah runyah adik. Adikmu, yumu, dulurmu. Awakmu kok di sini-sini nek kok dibesiki ngono. Hooh ya. Hooh. Gak sido aku. Balik. Wis arep nyame dulure. Pengen karo, pengen nabi. Lah kok bali neh. Wis kacangnya digodok dhewe. Lho, gak sido kok rono? Gak. Untuk bisian iki lho, Bu. Mayar kok mayar. Saiki lho urip lho mek gara opo sing digoleki? Ego kok mbok totne, egomu lho mbok totne. Lah, ego ngeten iki jenenge hawa nafsu ditumpaki didajikan kendaraan kali iblis untuk menyesatkan anak cucu Adam. Ayo njajale ngalah bukannya salah ngalah mek gur ngono wae jek angel mondok mek ngapalne alfiah ngapalne juar maknun angel niku jane mek gur ngilangi pokoke ya wis rodok kendu stel kendu ndablek menalah mulane arep budal yo ngepil pil ndablek ngono
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wis masak to, Dik? Wis sik yu, jangan opo ndur. Wah, enak iki. Mangan yo. Oh, ya kayane ngono, Rahab. Mek ngono tok. Sok ben let pirang dino morone. Mek gur ngono lho jane. Ora butuh iso maca kitab kuning ngene-ngene enggak. Ngalahne hawa naf. Mulakno setelah perang Badar Kanjeng Nabi bilang kepada para sahabat, sahabat, kita selesai untuk melaksanakan perang Suhro dan kita akan menghadapi perang yang kubro. Loh. Padahal perang Badar niku pun ketere-tere umat Islam hampir kalah. Loh Kanjeng Nabi kok sampai dawuh kita selesai melaksanakan perang Suhro dan kita akan menghadapi perangku. Dados enten sing luwih gede malih. Enten napa Kanjeng Nabi? Ya kuwi merangi hawa nafsune dhewe. Ayo, mulak-nulak umat entak angen-angen tenan. Bah lek jane ya wong pinter-pinter, anake wong pinter. Lah kok karo dulure gak iso lungguh awur iki piye iki? Terkadang malah pinter-pinter, nopo ego. Alah mbuh. Arek kuat-kuatan awake dhewe. Piye? Uang niku lak ngapura, Bu, malah mulia. Mulia. Ya Allah. Yes. Sakit dipun pahami nggih, Bu, nggih? Yes niku mawon. Ayo ngalah. Lek jenengan saged ngalah, niku menjing pesawat jenengan. Gak usah numpak bis apa maneh jumlah mlaku wau 20.000 tahun ndak, langsung ses swarga. Modale siji. Wani ngalah ngapura karo wong sing berbuat jahat. Anten. Hah, jajale. Sesuk wani gak ni. Ki pompong jek Sawal rodok akhir ngono. Sawal dul kok dah. Pantes to. Jajale sesuk dolannya me dulure. Mek gur modal ngono wae. Abote nek endi? Pokoke ngalahne niku ego niku lho. Es mugi-mugi mawon hidayah inayahipun Allah saged nyertai kula panjenengan sedaya dados tiyang kang salamah fi dunya wal akhirah. Kula imutaken malih pitu wau sing gak dinyang napa wau. Siji, masalah kudu iman. Ojo sampai keluar dari Islam, keluar dari iman. Musyrik kala wau termasuk riya kala wau, pamer ben dilem wong, ben diwah wong. Ping pindho sing ditakoki napa salat. Ping telu sing ditakoki zakat. Ping papat sing ditakoki poso. Ping lima sing ditakoki haji umroh. Ping enem sing ditakoki urusan wudu lan adus jinabat, adus khat. Ping pitu sing ditakoki urusan maring wong tua, urusan sanak raket, urusan madzalim. Terakhir madzalim. Urip ojo ngani ngoyo. Ngani ngoyo niku bahasane nakal. Pintere sundel langit ngibadahe sampai bundas. Tapi lek gawe nakal karo sapa enggak bakal selamat. Sakniki niku akeh. Ayo investasi, investasi. Ini bayar kene, bayar kene, bayar kene. Oh niki akeh, Bu. Ki sing enekne wong pinter-pinter tapi ditumpaki karo iblis. Wes, wes anu plek investasi, investasi kene 100 juta, 100 juta, 100 juta enek sing 50 juta saes dikelompokne bakno duit digondol melayu. Duit dikadang ditukokne tanah atas namane malih dhe'e. Terus dhe'e nyandi melayu. Alasane Allah suwi-suwi goleki ya karo aku prayo wis waleh. Lak waleh prawis ora golek. Lah mbok sundul langit pintermu. Kitabmu limang tergandeng ora bakal slamet nyapa sebabe nakal. Paham nggih, Bu nggih?
pun mugi-mugi kula panjenengan dados ingkang salamah fid dunya wal akhirah. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin walhamdulillahi rabbil alamin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Allahumma anzil rahmatan ni'matan wa maghfiratan min ahli. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah minal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat min masyariqil ardi ila maghribiya barriya bahriya shanla jami'i ahli kubur man hadura fi hadal majlis min usulihim buru'a inda sabailahim wa ila jami'i ahli kubur sahibul bait sunhoso panjenenganipun Bapak Bonasir wa jami'i ahli kubur man kutiba fi hadil waraqah min usulihim buru'a inda sabailahim wa ila jami'i ahli kubur man dhukira asma'uhum Allahumma fir lahum warhamhum wa'afihi wa'fu'anhum wa'akhrim nuzulahum wa'asi' madkholahum wa'adakhilahum jannata bi'wairi hisab wa'adakhilahum jannata bi'wairi hisab birahmatika ya arhamar rahimin taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim ya aziz ghafar ya rabbal alamin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin al-fatihah.